Jeh, monggo langsung langgam gelota sesaran Alfa campur Saryuki. Melodia Audio System ugi Wavision. Dados. Sopone Mak Lastri, Pak Sutir, gak mungkin Rambo. Wes, wes kabeh ya toh iya. Cita urung. Halo Pak D, ini ya Pak D ku. Iya, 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 iya. Wong kayaknya ini aja pilih kasih dulu. Iya, aku duroto. Sinten namine mas? Aku ya Radong kok. Triman. Pak Triman gak? Oh iya. Saking duda amu. Nggih. Ayo nduk, terus ke yo. Koyo ngene lah.
saya jan cerut temenan. Iki jane nek menghayati temenan ya karo tangisan glulu jane kok. Lah iya, sujune aku kok ya ora patek menghayati ya. Yo iki ku sing aku kanggo sing syuting iku kok. Oh, terkhusus buat Mas Warno. Ya Warno no, ya monggo. Koyo ngene. Jeken Trika Abimanyu sampun ngaturaken wonten langgam gelonya Indonesia. Sira malih ngaturaken sugeng dalu dumateng bapak-bapak Kang Mas Mbak Yu. Ingkang wonten tebian mriku, halo ngaturaken sugeng dalu